Baisal fakir, nah orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini, itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene nopo jenenge surat niku malah jelas. Falak tahamal akoba, wa ma adroka nopo mal akoba. Nopo akoba itu rakoba. Au it'amun fi yaumin ngekei mangan. Kulo nu ngrasakno. Misalnya ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota, dapat gaji tetap, sehingga saya tidak berutang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat, karena saya tidak berutang-utang untuk anak saya, untuk istri saya. Secara dan saya bisa memanage kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar, karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan. Karena yang sehat bukan hak ekonomi, tapi hak sosial. Ana wong bar ndokar, bar nosa atau bar ngojek, badhe 20.000. Butuhe 20.000. Lho iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Iku kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendes. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kula pengalaman kula pribadi, kula niku selalu punya uang untuk jatah-jatah uang sing terkenal lomo, terkenal nulung tiyang. Itu mesti kula sukani duit. Kadang kita kok, lho Gus kula sedhi duit tak kei duit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo, dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku titip kue. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane kan ada di wong rapati kanggo muranu hikmah gede. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat. Wong nyileh tosam ya wani, nggasap sepeda motor ya wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal nyolong ya napa wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi itu wonten ajaran ngeten tenggene Kitabul Ghorsi, tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa akalat hu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah. Illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misale ning kene nandur gedang. Akhire dipangan manuk cek menungso. Iku dadi sedekah Dik. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlas no rugi. Kayak kok dadi wong Islam kok bento, gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetep haram hukume sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk umroh. Ini kalau sukani duit real, karena kulon mboten nyaman. Engkau aku tawaf, itu mesti ibadah pribadi. Itu hubunganku mbek pangeran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas neng Quran wa atimul baisal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih supaya kita masih punya tautan hukum napa sosial. Di kulo nganti sing nganggo pakaian ihram terus sesan. Wong kula mau kuburan ya salu. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal akoba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku raqabah, memperdekakan budak. Au it'amun fi yaumin di masrubah. Yatiman dza maqrabah au miskinan dza maqrabah. Terusannya juga hukum sosial sumakana minal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah dan saling pesan saling mengasihi wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturaken bahwa kita memang hormat sama Pak SBY sama Pak JK kita hormat, sama presiden sama menteri kita hormat, sama bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan karena itu jelas-jelas lebih cepat. Bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan.
Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Dan jajal wis, misalnya kayak ngaten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra duwe duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Gus kula derekno, kula sangon riyen, Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kak Mor Jakarta barang, nelpon metuki asistene ajuda malah wis kadung matek, napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga jadi masyarakat biasa lebih. Karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti mulai tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak raiso mangan ditulung adik raiso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Le, pernah Tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan raiso mangan Pak D ne ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamate kiamat, alamate dunya rusak nek wa ijabi kulli dzira'in biro. Orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham ya? Sedulur ngono ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ana tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sangat terone puskesmas ana sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini. Napa? Lane kowe kok malah ngenteni apike presiden iku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Loh soal kita di nafsu ya, soal kita di khadzun nafsi. Nah presidennya apik ya sudah lagi gue jagungan wae ora usah lebokno ati omongan-omongan ngono iku ora usah. Ya umume wong ngomong ngono iya tapi ya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial. Enggak jelas orang yang pakar napa sosial. Pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas Le. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangaken. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya fala tanharu. Kamu kalian, kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero nang rumah sakit santri misalnya atau tonggo. Kowe dadi bojo wajib ngrumat bojo, tapi apa artine kepengin ngrumat? Nah, kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ketara juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ana khitab nganggo tak khitab niku jarene tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangaken setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham ya? Ini hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Kemarin setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah gue saya dadi bodoh, para bupati soleh, presiden soleh, udah dadi bodoh, paham ya?
Dan sama tak apa ora oleh besar para presiden soleh, ya mesti aja kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalahan, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalahan kolektif, kesalahan masyarakat bersama. Itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos, malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya kayak pas neng pasar bojomu hamil tua. Siapa yang nolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetroning bidan, sing di dhuwit ngutangi sik. Bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, seapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngogor RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumuh, wis tanda miskin. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongane wong gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat, lebih baik. Yang mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir anggere ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakatnya. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kula tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kula sering teng pasar benak kula dijegat tiyang. Gus, kula wingi maca ayat niku gak pati paham, Gus sampean terangno. Ya cara kula ketua MUI malah prosedur. Kadang kula numpak tosa anak badhe teng sarang mulang. Ning ngene Pak ban dobel ngumbal ketemu tiyang. Wingi niku Gus wonten musyawarah apa Gus mung ketemu jenengan tak tangkel. Nomor iki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowan ning omah malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet to. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, saat cepat-cepatnya bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo sekali husnudzon podo cocoki selesai, langsung cair. Paham ya? Udah tidak yang namanya hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takok BPKB, takok macam-macam. Jadi 15 menit jadi cepet, tapi tonggo orang nganti 15 menit, 2 menit cair kas. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Mari terus utang terus disaur, itu penoda sosial. Makanya jangan nodai. Itu makanya mbok nodai ya rusak kabeh. Paham gini? Ini penting kalau aturaken. Ndak setan dengan jenis ini ndak bisa godho. Mergo sing melarat ra iso dididik kasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepengin mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nak kepengen mati husnul khotimah, cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula, zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gede sandal arep ditata tersinggung. Kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misale umpama luwih elek dibangkene ya tak ridho ora modal kok emoh. Radhiyatam marti. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi.
Lagi wadkhulin apa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan yang Allah itu pasti kayak di surga. Karena dia merasa hanya dengan Allah. Dikai rezeki yang ngerasa wae Allah. Lagi ra dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah. Sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetari wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Mulane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane yo padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kowe nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu toko ora takok wis dimaksud piye? Nek ora takok wis dimaksud ya kepengin ra takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak takok. Ya maksudnya kepengin kok gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojomu ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ra mungkin to. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggep kowe cek bojo. Iku berpikir positif apa susahe. Nek bojomu ngamuk, piye to Pak ora tau kok dhuwit. Cek apike dik, kowe aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo ora njaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem datang, ya wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Ya cara ridho be Allah itu gampil. Ya kula balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Dari ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan itu bentone kan ngene. Ketika ndekne ngajokno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktsarahum napa syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan u bento. Mergo dhekne ku kok gawe pager kok ngarep nguri kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mbek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaut mbek Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu, yaiku ngrasa di perasaan kemawul. Mulane pangeran mari Adam, setan u bento. Setan bento. Malah ndekne ngenes nganti saiki ndekne sadar bentone niku. Paham nggih? Mulane Sayyidina Umar nate. Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten. Wong rawa ayu kan syahwat, dia birahi. Saya rondo ayu syahwat, rawa ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat.
Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Syahwat. Jawab marang kuwi kok goblok. Ya ben tetap syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin. Lah nek kira syahwat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena ndak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku syahwat, dadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena ndak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono syahwat. Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat setan mindi luhadaddar. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek kira syahwat yo ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono syahwat. Mane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata hak koko sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang ya. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertau tabek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Niki penting kula aturaken iki. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Malahnya cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini ngrungokno nggih can nom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi ku cara koke dah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko nggo wanteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walaqad hammat bihi wa hammat bihi. Secara naluri basariyah Yusuf ya kepengin ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengin ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dekne langsung diangkat jadi nabi. Modal melayu jadi nabi. Paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kue tahajud setahun rong mesti sudah dadi nabi. Tidak melayu kok selingkuh, paham ya? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu awal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal melayu, modal napa? Melayu. Modal melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari dadi nabi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sab'atun yuzilluhum wa fi dhillihi yauma la zilla illa zill. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'adu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing somben ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Yaiku wong pitu, termasuk wong sing tahu dijak selingkuh terus muni ini ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat. Kowe iso salah iso tobat. Nah aku wis ora iso tobat. Lan kula nate cerita teng kaji niki setan wis entek nguwamek oleh kepengin tobat ke pangeran.
Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobaté napa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku keyak-keyok. Akhirnya diajakno ning pangeran, "Ya, jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada." Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki mati. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nak sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ganjar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar ridho mek kodok kodare jeneng. Malah keliru kowe kepengin ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah, malah manipulasi kuwi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi. Ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, enggak lewat ulama, enggak lewat wali, enggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa amma sa'ila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi kuwi ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang nggo kepentingan sing ora mendesak ya akeh. Wong melarat kok utange nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mok dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap dadi napa? Tisu. Ewa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha. Kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari, dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang pitu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi pangeran yaumala dzillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih. Ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiang sing terjebak dalam gua. Nggih terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil amal nggih niki teng hadis sahih bisolihil amal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan nak yo tulung canom iku, padahal canom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora saking soleh cah wedok bareng wong tuane lara ndekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham nggih sekian apa dirham ya ndekne pancen hidung belang iya gelem tapi syaratnya gelem dadi tak utangi dadi aku gelem tapi syaratnya kudu saking darurate canom iku akhire gelem cah wedok gadis itu akhirnya nyaman iya nggih iya mergo demi nulung ibuke nulung awake dhewe niku teng hadis sahih lho hadis sahih falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajuli qultu fi nafsi terus cah wedok mau qolat ittaqillah jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri falam maqa'atu baina syu'abil arba gamane sekarek ngeblesno ndekne dielingno sing wedok ittaqil ndekne terus wedi pangeran tenanan melayu deh, langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Artinya setan kayak apa ngenes godo wis tok kono ape finish sekali batal iki diangkat jadi wali. Lah niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut engkau, maka ringankan beban saya. Fan farojat furjatun akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno kan urung teruji to.
Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ra korupsi. Pemene duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double. Ini mau kayak canem mau gara-gara mpun siap zina, mpun karek nglakoni zina, dialah itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa dzilluh. Mun terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli innahu kana bikum rahima. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing mari aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing mari iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita aja eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kalau gadah contoh, misalnya sampai numpak kijang, numpak pesawat, itu kan kita diajari berdoa Subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah, jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni Subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga, tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota utawa wong nasionalis nembe krasa. Misale sampean wong teknis. Wah wong Jepang hebat tenan, gawe mobil. Canggih ngene. Suwayang wong Islam buentu-bentu. Numpak kijang kok ambek ngenyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pangeran. Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan, setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi atine sampean kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup orang iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi si pangeran sing ngatur segoro. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon, koyok nopo, dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing gawe pesawat, aku canggih, periksa gawe pesawat, sing mbok gawe ku apa? Ya wesi tak rangkai, ayo wesine sapa? Misalnya pangeran takon, wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai, ora aku takok wesine sapa sih, wong ngrangkene sih. Ya wes, cara pangeran, ya wesiku. Lah tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa? Tangan gue sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pengiran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku mbok tenan mbok ora. Nah anak pengiran final utek lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih, doa subhanalladzi sakhkhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas waca-waca niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sausé bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertauhid.